Terima kasih matur sembah nuwun ingkang tanpa upami hadirin para rawuh Bapak Ibu ingkang minulya kagem Bapak Putri mangke mbok bilih ingkang putra temanten sampun kula suwanaken dhateng ngarsa panjenengan sami monggo keluarga saking Sidoarjo saged nderekaken foto kalian ingkang putra. Sik to aku yo tak action sik ngono kadung mangap kan yo elek ngono. Sik to Mbak Ana. Nggih matur sembah nuwun padha tuwek nggih. Seta aku tak nutup acara iki lho nggih. Ngapunten para rawuh Bapak Ibu menika sampun tabuh 12 langkung 3 dosa menit kirang langkungipun. Pramila menika seluruh kerabat kerja yang bertugas pada kesempatan siang hari ini mbok bilih nyuwun agungipun pangapunten amargi tasih wonten pakaryan sanesipun. Ngaten nggih, tasih wonten pakaryan sanesipun pramila ugi kula pribadi nyadong lumunture samudra pangapunten ingkang tanpa upami dhateng ngarsa panjenengan sami. Hadana wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kesaka riyin mangke saged nderekaken foto kalian Kang Putra temanten kantun foto-foto keluarga wabil khusus keluarga saking Sidoarjo nggih. Anak saya juga di Sidoarjo tenggene. Nunggu mantannya dulu nggih Bu nggih. Pun 2 tahun 3 tahun berjalan tenggene pondoke Gus Ali. Anak saya datang mriko Bu. Moga-moga kuat. Amin ya rabbal alamin.
Maka dari itu marilah kita hibur biar tidak sepaneng. Oke, dikasih lagu yang slow-slow dulu Ya ya Pak betul, nggih. terserah Anda. Ben ngantuk. Pokoknya ben ngantuk pagi-pagi ini.
pripun iki nggih? Wong kok ilang ya? Tresno
kasih sampun barang azir.